Kanca-kanca mene oleh kabaran teko Rika pisan. Nggih. Nggih niku terus tanggon kula Pak Ayong. Nggih. Mbok Kos kari wake gaya Rika iku. Taren Mbok Kos jare. Ijarane kula mati, Pak. Wong tiang-tiang sami mriki niku kula nek ngeten-ngeten Mbok Kos sampean enten derek saking grup Kembang Galengan ngene ku saking Pak Ayong kula alhamdulillah sirahapi lahap malih namine teng kula tasik dikanggokaan kula ngoten ya Pak. Nggih, memang rencang-rencang oleh napa Kembang Galengan ini kan mboten kate ngubungi sinten-sinten mandiri krana kepengin. Nggih. Kepengin ketemu Rika, kepengin nyampean Nggih. Nggih. Terus kasete terus dino nggih Pak. Kepunte. Terus napa niku satingane pun medal terus dino ang metu mriki nika Pak. Nggih, teng CTV beritane niku. Boten semerak kula ya Pak. Isu kembang jam 6 isuk metu iso ndek yo keturun nak. Saking Nggih. Ya kanca-kanca iku ndeleng. Nggih. Ya kaya boten semerak apa pipine mati ya. Wah, tipene iki mboten keneng disetel dah. Boten. Napa? Kirangan Pak kula terus yang jajah kabel niku dereng dipecikak ya Pak. Oh, TV kabel nih kau. Nggih. Saluran. Nggih sedaya daerah ngriki niku boten enten kang urip, Pak. Oh, nyalur teng duta napa nyalur teng napa nih kau? Nyalur teng niku teng tiang kabel teng Wawan niku ya, Pak. Oh, tiang kabel. Nggih. Pak Camat dapete kok seneng pisan ketemu ndika, Bagus. Sinten? Ya Pak Camat nih kok seneng kepanggih ndika. Oh, nggih, alhamdulillah nggih niku apa dirahap. Pak Camat kan mboten semerap kadung ndika manggen teng ngriku niku. Nggih. Nggih mboten semerap. Tapi nggih saben dinten semerap kula wong tiap manu medal ngajenge griya ngoten niku. Ya sampean semerap, tapi Pak Camat nggih semerap. Demen kula sanjang ngoten niku kaget. Nggih niku. Yo nggih Diayang asal jalan samping sampean yo Diayang yo paring ana anu mawon sampean paring ana selamat, paring ana gampang rezekine. Amin. Nolong wong brek karane. Donga-dongan.